Ya Allah Gusti. Aduh, ini ke arep iker tandur apa iki ya? Kok ini tuh. Oh, iki nelpon iki. Tuh, panas nelpon. Oh iki. Sik arep dia nelpon iki. Halo. Halo. Loh, sido mangkat saiki. Beh, lah ngomongnya engko sore-sorean becek iki. Saiki mangkat piye to? Pancane sing ngumpul. Oh iki. Ayo balik. Yo wis yo ayo tak balik. Ayo balik sakmene ngarit yo. Nyapa? Beceke saiki sidake tibake. Lah jere engko sore. Ayo cepet malah. Kok sore engko sore. Iya lah ngomongnya nang sore. Iki go iki tak tani anu nih. Ki. Ya piwar ya hilsen. Ora hauni ae kowe kok tak. Yo yo. Wah, iki ana. Nih. Ayo numpak dhuwur yo. Lu kae lho kowe iki sak susu malah. Iya yo. Iya. Alon-alon Ngomongnya anu kok malah. aduh, ya Allah alon-alon lho. Dalane angel leran iki lho, Mbak. Ya Allah Gusti. Yes, wong mau iki. Goblok karekan kowe. Lah kok aku to wong Mbak ke mau lho. Mbak kae mau nek kowe ngene numpaki kenceng ya Ya ora. wis gocekan sampean kenceng to. Wong kok. Kok malah aku sing disalahne lho. Wong sak buru-buru kok malah. Ya wong Mbak ke mau sing salah kok. Sak ngomong Mbak kae mau ae. Beneran iki. Aku sing salah, malah aku sing salah lho. Wong kok Lah Mbak ke mau lo ngebute ra ngerti dalane angel simpangan karo dhewe. Jomo iki ngengkel ae lho. Lho kan kok tak mblaki suket tenan iki panas-panas kok malah panjurane wong rusak. Ya utuk salahku to jenenge musibah. Musibah. Musibah iso aku sing salah. Ya kan udah aku sing salah. Dene kan Mbak Kemo sing mbok seneni itu aku. Lah Mbak kamu nek golek ceplan kenceng ya ora mungkin. Ya aku sekelan sampean kenceng kok. Tandurane wong rusak iki. Ngalah, boh. Tandurane wong antek rusak ngene nek seneni piye iki. Ngalah beni lah sampean sing seneni. Kan untuk aku. Seneni wong tenan iki seneni gara-gara kowe iki. Untuk aku. Tandurane wong rusak. Sampean to salahmu. Salahmu. Karepmu goreng dhewe. Malah arene iki. Gawonen dhewe. Des tenan kok. Iki topimu ki. Toh. Wong kok. Mak montor kon cekelan ora cekelan belas. Des tenan kok. Apa?